Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Sahrul Munib 13 gitu. Nah, emang ceritanya ini mak iki mbuhnya apa? Nyapa mak we mak? Iris lontong. Iris lontong. Iya. Lontong iki guys, jan. Lha pon tak wingi sakmono iki. Alah kurang iki. Kurang. Yo, jan iki duduhe guys. Iki ora enak iwake banyu tok iki piye lah? Keluwenan. Alah. Lah keluwenan ki piye? Iki kur banyu tok guys kayak jane nek kompor guys. Nah, iki meng karo godhog banyu tinggo wedang guys. Soale yo biasa seperti biasa ning desa ya sini iki. Kondisi omahe ngene iki guys. Masuk salah ning desa iki jojis. Iya lu. Jaluk yang sopo? Waduh duit. Tak karuan duit. Yuh. Nah ini guys, kegiatan sehari-hari iki kontennya sehari-hari yo. Konten keseharian yo to. Dadi apa enek ini di konten pokoknya. Sebuah iki YouTuber abal-abal iki jan. Ki sambel ndi? Sambel ndi? Iya kan. Ayo sambel. Lewin marah nggo sambel iki malah jadiane keton. Ora nggowo. Iki mama iki guys. Nah iki linggahe urung tak suwe iki pogone guys karo sing iki barang kingke. Urung suwe iki linggahe. Nah iki bisa masih pakai pawon ngene iki ya guys. Bukannya ora enek kompor, lek kompor enek panggan guys. Kompor ya enek. Kompor enek, tapi kene iki luwih seneng nganggo ngene iki guys. Bukannya ora seneng nganggo kompor ya to iki sas iki. Ning desa masih pakai ngene iki. Engko judule anu di desa masih apa ya? Di desa masih pakai tungku. Iya to. Iya to mak tungku to iki guys. Ya tungku. Engko judule tak gawe ngono iki guys. Judule videone iku tak gawe ngono kuwi iki. Iki rudut. Judule tak gawe ngono kuwi. Nah iki mama iki gawe lontong. Lontong tahu ana lontong sate. Nah, ini iki guys, iki Bojo ayu ras piye? bojo ayu ya golek lanang neh. Jeng. Bojo ayu golek lanangan. Nah, iki nek kangkung iki kangkunge nek kuning-kuningan iki. Iya. Oh, masuk. Nah, iki mama iki guys penampakan. Nah, iki ning desa sing iki bolo. Dadi dhewe iki ning desa iki kudu bersyukur ya to. Bersyukur kudune engko penake ning desa ngene guys. Engko ora enek bakal jangan kok metil meni tanggane ya. Ora masalah. Jangan bakal jangan lek niku to arep metil meni sapa jal yo. Mama ini vlog malam ini gitu, malam ini hari ini juga. Ini nge-vlog bengi iki los pokoknya tak gawe los. Ben. Iki rada gerak-gerak iki guys, wong HP ku yo kebak memorine. Wong yo ora kur ngonten ning kene tok, aku yo ngonten ning Facebook barang karo ning TikTok. Ya follow-nen ya to. Jangan lupa di-follow. Nah iki kondisi omahe iki lah. Iki omah gede. Kondisi njaba iki peteng dedet jan. Peteng dedet guys. Ngene iki penake anu guys, iso genine maksimal apa jenenge? Matenge ngono kae maksimal iki lek nganggo ngene iki, gitu. Maksimal. Nah, iki madang iki. Madang lawe sambel. Lontong iki, nggawe lontong iki kedek anu kae, guys. Wis suwe iki nggawe lontong iki. Gawe nang awut. Oh, nggawe neh. Oh, yo nggawe neh wisan guys sebule kudu sing dek kapan kae tak konten ning Facebook. Iki nggawe neh sebule. Nah, ya sok mang. Di sini iki.
Jan justice guys yang desa ini enak. Oke guys, yo terima kasih sudah menonton, jangan lupa di subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.